kayalane wong kang sugih rasa sujanan ora krasa yen uripe arep dibeda kakuteki kae teke dia suka aku cinta Panggung lo bersama Agung Budaya Kedaya Sendang sugeng midhangetaken rencang-rencang wonten ing mapan wonten ing YouTube rencang-rencang mapan wonten ing pabrik gula senimat menikmati hiburan dari Agung Budaya. Wong kang sugih rasa sujanan ora lila yen uripe arep dibeda kuwi tekku kae teke dia suka aku cinta di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri matur suwun. Seno. Oke.